Indomaret Gedong to. Kono ke arah Ngadirojo to. Iki lapangan Gobek iki lho. Ya nek kok arah Ngadirojo langsung golek iki. Arahe rono iki ning spot watu pecah. Ayo gas. Spot watu pecah. Gas kene iki. Iku kono mau Ngadirojo langsung belok nganan. Ini iki. Gas iki kono. Spot watu pecah. Wis spote belok nganan. Ini iki. Gas iki kono. Spot watu pecah. Wis spote nggo sogo, iwak gedhe ngono. Yes, wae nurut. Dialan iki melu aku. Wis, ado tapi. Jalane cor loro double jesis tetep. Jalane cor loro double jesis. Enak pokoknya penak. Asli banget. Apik dia ketemu pemandangan jelas sih baik. Apik dia ketemu pemandangan jelas sih baik. Yes. Kayak itu iwak ketemu pemandangan jelas sih. Double ini jalannya cor atau gas meneh ya. Jadi akhirnya ada kampung mampu ini jadi gas terus. Sik. Jalan iki diambil sing belok ngiri iki. Nyerodok niku ngiri iki. Gas terus. Ngarep kita bro, tapi kan masjid iki. Masjid ini awal ini ambil kanan. Ini masjid. Arah lapangan gini. Sampai ketemu lapangan voli. Lapangan voli lu, lapangan voli mau keliru lagi. Malah sing lurus mau perapatan. Yes, tekan.
persis ya. Metu kono ya iso jebule balik. Wis yo lewate kono kae. Parkirnya rada lumayan atuh. Lewate kono terus. Oh, aku ora ono terus. Iki lho wis tekan spot watu pecah. Iki kono kae nek dalan bolo ke seberang kali ya. Seberang kali kono ya. Parkirnya tekan kono kae. Sing mancing lho kebuak ya. Watu pecah. Sing mancing. Tapi neng oke sing kidul kali. Oke, spot watu pecah gedong. Tak info.